min ajli dzalika. Bismillahirrahmanirrahim. Min ajli dzalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahyan nasa jami'a. Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati tsumma inna katsiran minhum ba'da dzalika fil ardi lamusrifun. Min ajli dzalika, krana sebab, min ajli dzalika, krana sebab matenine Qabil. Ini dosa pertama, pembunuhan. Min ajli dzalika, sebab krana arai sebab matenine Qabil ning Habil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing qatal sapa Qabil Qabil. Alladzi kang fa'alahu ingkang lakoni hu ing qatal sapa Qabil Qabil. Katabna ala bani Israila. Katabna mongko mesthekno ingsun. Mesthekno maksudnya memutuskan dados keputusan hukum. Katabna mongko mesthekno dadi hukum ingsun. Ala bani Israila ing atase bani Israil. Tak putusno rupane ana keputusan ngene, annahu mangqatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatalan nasa jami'a. Annahu sak temne kelakuan. Aisyah anu tekse kelakuan. Mante sapane wong yu qatala iku mateni sapa man, membunuh sapa man. Nafsan ing nyawa. Oleh mateni nyawa wong liya bihori nafsin kelawan sebab tanpa ana pembunuhan. Ki mateni sing gak atas nama kisos. Bihori nafsin kelawan tanpa sebab mateni. Jadi mateni wong tanpa sebab hukum kisos. Ekot lihat tegese mateni nafsin. Al fasadin fil ardi utawa krana tanpa kerusakan. Al bihori fasadin mata ini sing ora ana krana sebab kerusakan. Atahu kang lakoni sapa maktul hu ing atahu kang lakoni sapa maktul sing terbunuh hu ing fasad. Fil ardi ing dalam bumi. Min kufrin saking kekafiran. Min kufrin bayane saking kekafiran. Contone fasadin fil ardi min kufrin saking kekafiran. Auzinan utawa perzinaan. Alqat itoriken utawa mutus dalan. Begal cara wong Jawa iki kuwi nak manane alqat itoriken utawa begal. Aw nahwihi utawa sepadane ikilah kafir zina lan qat itoriken. Faka'an nama qatalan nasa jami'a. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong. Anna saing manusa. Jami'an kelawan sekabian. Faka'an nama qatala mongko kaya-kaya mateni sapa wong anna saing manusa jami'an utawa kelawan sekabian utawa khalis sekabian. Jadi karena dosa pertama wingi mun diceritakan Qabil mateni napa? Habil. Jadi pembunuhan satu orang itu dianggap oleh Allah sama dengan membunuh manusia semua. Faka'an nama qatala nasa napa? Jami'ah. Jadi mata ini wong sitok niku padha dianggap mata ini wong napa sak donya. Begitu juga nglakoni dosa sitok nggih padha dianggap nglakoni dosa kanggo wong sak napa donya. Jadi ini mun keputusane pangeran min asli dzalika katabna ala bani napa Israil. Ya sebab itu wonten dawuh dari yang paling rawan nggih kados kula semua yang pegang otoritas fatwa nggih. Terus mata ini itu ada yang fisik. Terus kula nyuduk Zaid itu fisik. Artinya saya membunuh, menembak, membunuh, nggih, bacok, nyuduk niku fisik. Ada yang membunuh karena fatwa. Misalnya aliran ini sesat. Muhaddarun damuhu, maka darahnya napa? Halal. Dan itu yang rawan itu ulama atau DPR. Soalnya yang pegang napa? Keputusan, yang punya otoritas, baik itu formal kados DPR maupun fatwa. Sebab itu pembunuhan itu kalih gitu. Imma yaitu tadi fisik, wa imma bi fatwal ulama. Terus
kados fatwa sing berbagai napa sing nate terjadi zaman Husain Al-Halad. Zaman Husain Al-Halad itu beliau melakukan aliran wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Terus zaman itu banyak ulama fatwa nak damu Husain Al-Halad ini muhaddar. Akhirnya gitu pateni dihukum panjang. Terus teng Indonesia diulang zaman Siti Jenar. Siti Jenar dianggap sesat oleh Wali Songo, terus wonten hukum nopo panjang. Karena tragedi fatwa ulama yang begitu itu banyak. Mulai Sunni ngalalo dari Syiah, Syiah ngalalo dari Sunni kados teng Irak dan sebagainya. Niku terus nglahirno generasi sekuler. Sampeyan tak critani. Jadi sekuler yo nabi ya. Jadi tidak semua orang salaf itu baik. Sekuler yo nabi ya. Mergo dalam hal beda pendapat. Iku rapati akibat nak wong Islam pahami sekuler. Dalam hal beda pendapat tak sebutkan. Nggih niku aja nganti salah paham lho nggih. Dalam hal beda pendapat. Iku apik wong Islam modern. Ciri utama Islam salam nak beda pendapat terus muni halal darah. Mun Kiai Madura beda partai halal darah. Beda organisasi NU Muhammadiyah halal napa? Ini ngomong sensitif. Kalau matur ini di depan Tuhan. Itu kenapa Allah nggawe zaman akhir kata Islam sekuler, Islam modern? Karena dalam hal fatwa tentang dam itu baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan masalahnya. Dalam hal. Kon nuruti wong salaf. Beda ite gegere ra karuan. Selasa apa wingi bodone Senin apa Selasa niku momon muat kiai teng daerah kula sing bodo Senin jahanam. Nah niki teng daerah Rembang lumayan ketambahan kiai-kiai fasik kaya kula rontok gaul. Di pendapat serapati jahanam. Mergo tragedi dam itu dimulai. Kula tak cerita sejarah. Tragedi dam itu dimulai era Utsman. Banyak ulama yang meyakini Utsman itu salah. Karena ketika Utsman itu mengangkat banyak kerabat jadi pembantunya, jadi pejabat. Akhirnya atas nama teori itu juga membunuh apa? Utsman. Terus diterusno zaman Ali bin Muawiyah. Pro Ali menghalalkan darah Muawiyah, pro Muawiyah juga menghalalkan darah Ali. Terus begitu. Sampai diakhiri zaman periode Timur Leng. Timur Leng niku raja Islam. Sae tiangnya. Pertama saged mempersatukan raja-raja sing pisah. Tapi di kebijakan sadis sing gak sesuai garis ini dibunuh. Niku sak periode Ibnu Khaldun. Terus tragedi itu karena kebanyakan pangeran duga sirine sepundi damel Islam sekuler. Islam moderat. Dalam hal fatwa dam itu memang baik Islam modern. Dalam hal tak sebutkan, paham Mustafa itu salah paham. Dalam hal menyangkut dam, niku baik Islam modern. Karena Islam modern cenderung mengatakan beda pendapat itu biasa, hal yang lumrah. Kowe ngono aku ngene. Nah Islam ekstrem mesti boten. Ana kancane salah utawa padha kiai ini salah nak darani gak jahanam gak marem. Nggih boten. Kowe bodoh Selasa, gak monis Senin sesat gak lega. Nggih. Kowe beda pendapat gak monis napa? Gak lega. Ana kiai Golkar kowe PKB, gak monis gak lega. Di PKB ora monis kiai PDI boten napa? Boten lega. Tapi kalau Islam modern kecenderungannya ndak. Karena itu tadi dalam tragedi umat Islam gini ki kula ngomong sejarah. Itu hampir semua pembunuhan itu karena fatwa ulama. Mereka agar beda mazhab terus dihukumi muhaddarun damu darai oleh di sama nak ngaji tentang fakir-fakir ngoten. Wong kok pendapat yang ini oleh dipateni wong ngene wae. Sama nak ngaji mu'in wahab orang yang boleh dipateni ada akal. Nggih mboten. Lho sisir mawon. Kula wong alim ngaji muni takrib wahab. Jadi cara nuruti wahab niki sing halal mayoritas sing halal darai. Nggih mboten. Lha cara mu'in ya tiang kodok subuh itu mau nulis dipateni kok. Nak kodok duhur dinteni asar ki mboten. Dinteni metune an waktu jam-in. Dadi nak kodok duhur dinteni entek wektu asar an waktu jam-in. Kodok maghrib dinteni wektune isya. Lah nak kodok subuh
Lha ya nuruti fatwa ulama sing muhadarun jamu niku kuat. Sehingga bahkan korbannya ulama juga. Gini ku zaman Husain Al-Khallas, beliau itu ulama. Korban fatwane ulama. Siti Jenar ya ulama, korban fatwane apa? Ulama. Kamu dulu biasa ngoten iki. Datang Banyuwangi berapa kiai yang diisukan apa? Kiai setempat muni muhadarun jamu itu pasti ini tenang. Kemarin yang kasus tegene Lumajang kebetulan konco kula cerita. Niku perkarane ya fatwa ngoten mawon. Niku terkenal kiai tempat muni muhadarun apa? Jamu. Padahal menyangkut pembunuhan itu Allah ekstrimnya itu tadi. Pembunuhan satu orang itu dihukum ya Allah fakaan nama kotalan nasan apa? Jamiah. Jadi itu ekstrim. Jadi betapa beratnya dosa apa? Pembunuhan. Nah, pembunuhan itu kemungkinannya dua fisik, yaitu kayak nyuduk, wonten enggak fisik, yaitu fatwa ulama. Paham ya? Terus niki kula cerita, nak saya tahu sampean santri salah, mesti menyesal tahun Islam modern, Islam kota. Ke Islam modern mang kelemahannya terus delok artis ya biasa. Delok wong blabar ki napa? Biasa. Bengak-bengok nggih biasa. Kurang ajar nggih biasa. Tapi dua kelebihan, terus beda pendapat ya biasa. Akhirnya orang fatwa menyangkut muhadarun. Tapi nak beda mboten. Ini kalau cerita, kalau ini cerita fakta. Umpamanya riyen zaman NU dereng situ. Mun rahasia umum. Lah kok nang santri-santri ini Bali Maksum, selawase Bali Maksum ra cocok kebebasan majelis. Ya perkara beda napa? Partai. Nak fatwa padha ekstremis. Itu memang ciri utama kiai tidak modern. Itu nak fatwa apa eks? Iku wis ra kiai. Saiki partai ning ora ulama ora kena dintut. Iku wak dolim fatwa ngoten itu. Misalnya dia adalah partai salah kan punya perilaku mulang ngaji, perilaku jamaah. Apa perilakune ora kena dintut? Ki malah dolim. Perkara partai ke terdaran kiai ora kena dintut. Wong kiai ku yo sering salat. Mosok salat ora kena dintut. Ya sering jamaah, ya sering ngaji nggih mboten. Ya sering bosopan tenan ya kena dinut to. Tapi gara-gara partai terus fatwa, kiai ngene ora kena dinut. Ini kan sesat, hanya satu kesalahan, itu saja subjektif, dihukumi secara total. Mulane ketika Imam Ghazali nafsu seneng wong wedok seneng donya iku luwih ngeri, luwih bahaya iku nafsune ulama seneng fatwa. Mulane Imam Ghazali ngendikan afatul ilmi, ciri utama ilmu orang tertarik fatwa dari Imam Ghazali. Mergo kan isen to darani ulama kok ana fenomena gak fatwa ya. Ora keren to, ora gaul. Wong nek tamune wae sebuti ya cara jenengan. Bener bodo Senin apa Selasa. Kan mboten keren to. Kan saiki. Selasa kena kita kan pelin-pelan ra tanggung jawab to. Oh, tapi nak fatwa kudu Selasa, kudu Nabi. Fa in hum ma'alaikum fa'akmilu iddatah saban salasina menes pokoke duale lan macem. Soale intine apa nyalano Senin ku dalil barang. Lah kok sing Senin nggih ngoten. Ora kudu Senin. Final hisab qatiyun wa ru'ya napa? Madnun. Kula tak cerita. Kula wingi ditamu. Sedan ada masuk daerah pengalim. Perkara bodho. Niku kula cerita. Cerita ilmiah. Cara jenengan bodho napa, Gus? Adik kula niku bodho Senin. Adik-adik kula sing nom-nom nggih bodho Senin. Lah nek jenengan piye, Mbak? Sampeyan takok ilmiah apa perusahaan anut teranut? Nah anut teranut aku ora kepen mbok nut. Hebate apa mbok nut sampean? Mboten Gus, ini ilmiah mawon, takok ilmiah. Tak jawab nek ilmiah. Aku blodo Selasa. Perkara napa, Gus? Perkara napa? Ya aman ngono ora perkara bener ta salah aman. Aman. Kalau lah cerita, memang kesalahan terbesar santri itu meyakini fa'akmul iddatah saban. Itu kan Nabi memang dawuh. Saya bodoh Selasa, makanya saya adil komentarin. Jadi ben sing ra ngaji fikih ngertos fikih. Ngendikane Nabi dalam masalah id ya. Kan ngendikane sumu li ru'yati wa aftiru napa? Li ru'yati. Jadi kamu puasa ya atas nama ru'yah, nanti kamu lebaran ya atas nama napa? Ru'yah. Terus fa'in hum ma'alikum. Jika kondisi tidak jelas, tidak bisa diruyah. Tidak bisa diruyah, iso krono mendung, atau meripat terakum, atau alatnya kurang. Macam-macam itu. Fa'in hum ma'alikum, fa'akmilu iddatah sa'ban, salah sinan apa? Ya umah. Ini nak menyangkut poso, fa'akmilu iddatah sa'ban. Nak menyangkut sawal, fa'akmilu iddatah apa? Ramadan. Soalnya sakit.
Kalau tidak jelas ya Sya'ban diutuhkan 30 hari. Berarti setelah 30 hari kan pasti nanti tanggal 1. Untuk Id ya gitu, Ramadan dipaskan 30 hari, yang nanti pasti 1 Syawal. Paham aja? Cara fikih itu begitu. Tapi fikih itu kan ilmu yang kadang ya memang hanya dikarang begitu saja, rutinitas. Pokoknya wong alim, pokoknya Ruhin wong alim ngarang fatwa, Mustafa ngaji fatwa, maca mu'in maca wahab. Tapi sebetulnya sama nek ngaji kitab-kitab kados Imam Subki, imam-imam sing luwih alim ketimbang sing ngarang mu'in, guru seniore sing ngarang mu'in kados Imam Subki. Imam Subki gak ada fatwa antik. Ru'yah sama hisab itu dulu hisab nggih mboten, sampean delok teng yana Imam Subki itu dhisikno hisab alar ru'yah. Alasan Imam Subki fa innal hisab qat'iyun wa ru'yah majnunatun. Hisab itu qat'i, nak ru'yah itu majnunah. Ke ru'yah itu rawan wonge bento, wonge trahum, wonge salah duga. Fa innal hisab qat'iyun. Kula ngomong ini di depan ulama gitu. Pas di bodho kan kata kiai-kiai sowan kula. Alasan kula sederhana, ngeten lho Pak Kiai. Kita ini tidak adil. Ini kan karena kita bener Imam Ghazali, karena kita punya nafsu ingin fatwa itu tak masalahnya. Kita punya nafsu ingin apa? Tapi secara ilmiah sebetulnya praktek kita ini hisab. Saya ada bilang Muhammadiyah ada praktek kita. Kalau bodoh soal kemana gue baleni. Justru saya ngomong adil karena saya bodoh nopo. Alasannya aman, orang kok bener aman. Kalau bedai, tiang sing sowan kalau bedai. Masalah tanggal itu masalah paling mudah dalam ilmu hisab karena tanggal itu 24 jam. Dino gede. Gerhana saja yang ditentukan oleh kalender, oleh hisab kita ikuti. Jadi misalnya kok diterang jam 9 gerhana, lama gerhana 5 menit, ya? Yang kadar gerhana hanya seperempat. Kiai sing pro yalah, langsung ada di santri nih, kok ada gerhana tuh? Itu percaya kalender, percaya ruya. Longge ojo munafik. Sedurunge gerhana rong dina kiai-kiai sing seneng salat khusuk wis engko ana gerhana matahari, engko ana gerhana rembulan. Iku percaya hisab, percaya ru'yah. Percaya hisab. Dan itu lebih detail. Lebih detail buatan menyangkut gerhana. Detail kan? Karena diterangkan di situ lama gerhana. Ya betul, lama gerhana dimulainya jam 8 seperempat menit. Kan detail loh. 8 jam, 5 menit. Lama gerhana 8 menit. Kan detail. Itu saja benar. Apalagi nentokno di dino. Mulane dari Imam Ghazali, ulama yang enggak percaya hisab mengandalkan ru'yah itu memungkiri ilmiah. Karena nentokno khusus saja bisa. Sampeyan delok teng Ihya juz 1 juz 2. Itu padune reso hisab. Mergo nyatane nentokno gerhana detail. Lha iki peraturan lho, nggih. Kowe saiki nek ana gerhana Kiai Wonokromo, Kiai Yogyo, Kiai Bantul, percaya kalender wong penting teni ru'yah. Ayo lu rata apa? Enggak ada gerhana itu sholat. Artinya apa? Hisab juga punya reputasi akurat. Gitu. Tapi hanya karena sentimen. Ya wow. Pemerintah sing ngomong awal Muhammadiyah alamat. Alamat tidak alat. Orang ala. Ulang ngomong ilmiah. Itu saya ngomong ini tidak dalam konteks bilang Muhammadiyah, tidak. Saya itu ngajinya lu ngalim bang sampean tuh. Jadi tak ceritaan. Itu di Iana ngoten sama dulu teng Iana. Qala Subki hisab itu qat'i. Nggih ngoten. Ru'yah matnuna. Alasan Imam Subki ngoten. Imam Ghazali juga begitu. Saya percaya sama doa Nabi kalau ru'yah itu aman. Udah benar itu Imam Ghazali aman. Tapi jangan tinggalkan hisab, karena hisab itu ilmiah. Terus ngendikan Imam Ghazali beberapa kurun dari ulama dulu sampai sekarang kita percaya hisab. Dan rata-rata benar, beliau nyontokno khusuk. Khusuk alwi detail gitu kan. Gerhana jam 9,5 menit. Lama gerhana sampai miringnya gerhana iringan selatan apa utara. Itu sudah ditentukan. Rata-rata benar betul. Benar. Lagi aja rata-rata ngenteni ru'yah apa ngumumno sik sedurunge ru'yah. Apa meneh dino, barang gede kan ya. Nentokno dino kan 24. Artinya ada adil. Saat sing pro ru'yah, gawe nabi ru'yah hisab barang. Itu anu nurut emosi omongan. Tidak bisa. Sesuatu itu harus
Makanya ngendikane Imam Ghazali, hisab itu mi'yarus syar'i, sesuatu yang bisa diikuti atas nama syarat. Nek sampean tanglet ngeten. Gus, lah hisabe benten-benten wonten sing darani Senin, wonten sing darani itu kan menyangkut ijtima ini. Sebagian meyakini tak derajat setengah bisa diru'yah, sebagian meyakini harus 2 derajat. Itu kan sudah menyangkut imkan ru'yah, itu kan kriteria internal, itu orang bisa beda. Tapi yang jelas saya ingatkan di pengajian ini, betapa sampean percaya ru'yah itu naif. Artinya naif toh menyangkut gerhana, jenengan percaya bisa. Padahal gerhana lu yang angel gitu. Nah, mulane sampean dikombinasikan oke. Jadi yang di fikih-fikih itu mau begitu. Ikmal itu aman. Karena dalam syariat tidak ada tanggalan 31. Jadi mau aman ngoten mawon. Tapi apa anti hisab tidak boleh sampai anti hisab. Hisab itu keputusan ilmiah. Kita harus jangan anti ilmu. Nyatane gerhana begitu. Mulane wong Islam dibodohi perkara kiai ini anti ilmu. Ke zaman mondok ribet mek mlarate. Wong berarti ra duwe, cara rohen itu berarti ra duwe. Kan ra sempat ngaji macam-macam to ngaji jalanan juga kabeh kuwi. Ilmu ne rapet tetep fatwa. Repot kok. Sampeyan ora usah munafik, dadi kiai jujur. Betapa ilmu yang sampean kurang itu masih banyak. Cuma karena sekarang karismatik sebut terus fatwa. Kayak sampean nak roh lah, ilmu sampean roh akeh wae. Roh lah, nggih betul. Nyatane sampean saiki tak terangno terus tertarik hisab. Artinya gampang kan ngombang-ambingno pikirane sampean. Lha artinya betapa kita masih butuh belajar kan nonton begitu. Jadi kan kita jadi kiai lah sadar, zaman pondok ya men rokokan mbek ngopi. Ya sampean ribet sampean utang nggo nutup kebutuhan. Berarti orang sempat ngalim tahqiq. Saiki jadi kiai wong do njaluk fatwa, mbok aku tak jujur ora papat. Oh, ora tetep fatwa. Ora pokoke dhewe Nabi ru'yah hisab iku apa? Padahal teng kitab-kitab salaf sendiri kados teng I'anatul Thalibin nek diterangkan to nek menurut pendapat Imam Subki riyen napa ki? Hisab. Teng Ihya nggih ngoten. Umat Islam ndak boleh anti hisab. Tapi karena sentimen sampai nganggo mu'ine. Ya sampai kita bedheki. Sing nganggo mu'in nganggo anak alim ndi. Kulo ya anak lho sarae. Tak ngalim sing nganggo napa? Sing nganggo anak, sing nganggo sarae. Jadi sebetulnya andekan sampean saat ngaji alim tahqiq ya ora dibule ya ora ulama sing dhisikno hisab alar ru'yah. Kalasannya ki masuk akal. Mosok ngitung gerhana detaile wae iso ngitung dina keliru. Secara umum kan nggih mboten. Nah itu gerhana detail lho, malam Selasa jam 8,5 menit lama gerhana. Bahkan incine gerhana kan tak dihitung to nggih teng kalender nggih mboten. Sekian inci. Rata-rata bener mboten. Ya bener. Paham ya? Jadi masalah Nabi memang dawuh sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati. Tapi ru'yat itu artinya kan melihat. Melihat itu meyakini berpendapat. Jadi ru'yan itu tidak harus melihat fisik. Okay. Orang Arab itu kalau ngomong madza ra'yukum. Ini dari segi lughat. Kaifa ra'yukum? Apa pendapat Anda? Gitu. Itu sampeyan ngarep ru'ya harus melihat nganggo mripat. Ru'ya kan nggak harus melihat dengan mata. Madza ra'yukum? Ma ra'yukum artinya apa? Pendapat. Berarti ya kamu puasa kalau pendapat kamu puasa. Ya, pendapat itu bisa karena ru'yah bil aini atau karena pendapat yang dengan hitung-hitungan ilmu apa? Bisa. Paham ya? Lah fa'in humma alaikum kalau tidak jelas misalnya dalam konteks ilmu hisabnya itu istilahnya hisab ndak qot'i. Ke hisab wonten kali wonten hisab qot'i, wonten hisab takribi. Tapi itu kan urusannya ahli hisab. Tapi yang jelas dalam ngaji ini jenengan tak ingatkan betapa kita ini sudah lama anti ilmiah. Ya mergo iku zaman ngaji rapati pinter kesuwen ngaji tetap jadi kiai, tetap dia fatwa. Mergo ora keren to, tamu akeh ditakoki muni ra roh. Kan mboten keren to, muni wong alam. Padahal wong alam ibadah lho, tapi kan mboten keren to. Wah, momene ada kowe sopan mboten derek-derek malah ra keren, daerah dirang alim. Jadi sampai harus jujur ya. Saya jujur. Saya ngomong di depan kiai jenengan jujur. Saya ditanya, "Gus jenengan bodoh napa?" Saya selasa. Alasannya jenengan napa? Aman. Ya itu tadi tak terangkan. Nggih kula wonten kiai sing tangkel kula dudono takbir di Ihya itu teng Iyana
banyak ulama yang mendahulukan hisab karena hisab juga punya reputasi akurat. Ya, terutama dalam menentukan gerhana. Padahal itu lebih susah, lebih detail. Paham ya? Jadi ojo geman, anti ilmu ojo geman. Nek bodoh ya diakoni bodoh, tapi ojo anti ilmu. Ora kok gara-gara ditakoki wong terus memaksakan apa? Fatwa. Mulane ngendikane Imam Ghazali, apate ilmu wong seneng fatwa. Kok keren to, buaya to. Apa meneh fatwa pembunuhan. Wah, itu semalang ngeri malih. Nggih kados teng Indonesia riyen kan nganti sakniki dadi misteri Tuhan. Kula riyen nate teng sarang wonten musyawarah antar pondok. Itu pertanyaannya itu orang yang melawan Pancasila itu halal dibunuh apa ndak? Mergo sing takok yo kiai tulen. Dadi ora kok haram halal sih, halal dibunuh ta ora. Mergo NU nate gak ada tragedi zaman era DITI. Ini kula cerita teng santri ben dadi sejarah. Ketika Kartosuwiryo mendirikan Darul Islam, ya, ketika Kartosuwiryo kepengen gawe Darul Islam itu NU fatwa itu jenenge buat halal darah. Sehingga banyak saat itu pasukan NU jenis Hizbullah mata ini DITI atas nama DITI difatwani buat halal nopo darah. Ya, memang dalam sejarah ciri utama ulama itu nyerempet fatwa. Fatwa kadang pas ekstrim jadi urusannya nyawa. Kulo nu keluarga kiai sering ngecek. Kulo nu gadah pernah mbah namanya Mbah Suyuti. Mbah Suyuti ini itu riyen tentara Hizbullah. Jadi muridnya Kiai Hasyim Asy'ari. Pas sepuh kulo sempat kulo dinasihati, "Hak, kenate kulo kan biasa ndelok biskop umumé bocah nggih beling." Nak fatwa ngoten. Iya to ngaduk seneng ndelok biskop. Timbang anut hukum tapi ekstrem. Cerita ya. Aku nanti saiki sik ngrasa dosa wis sitok. Ya mbah ini sak level Kiai Mahrus. Ditugasno Kiai Mahrus. Ya, sak pasukan Hizbullah yang Pondok Lirboyo duru DITI. Mergo DITI difatwani napa? Buat halal napa? Darah. Jadi ku grup Kartosuwiryo. Tenan Mas Pur, pas to alas ana DITI, pas do yasinan. Aku pengen nembak gak mentolo pas do yasinan. Gak nembak tugas militer. Lah Hizbullah didampingi tentara. Nah, tentara sing tepaan rapati agama atau sing Kristen seneng hak mateni. Jadi umat Islam sampai kiamat akan dihantui masalah itu. Saya punya teman sekarang dari Aceh, akrab sekali dengan saya. Anak cerita ngomong. Ketika GAM difatwani boleh dibunuh oleh ulama dan oleh negara, tentara yang kebetulan beda agama itu semangat. Tapi yang seagama juga berat. Paham Mustafa ya? Nanti nak ini menurut aku berarti kalau sekuler, aku jadi kayak gaul rapat. Tapi sementara aku nak urusan dam atau gaul lah, urusan dam ada jadi kayak apa? Gaul lah. Urusan dam misalnya urusan ibadah ekstrim lah, gak juga terus sholat rasa lah, semua urusan terus. Gak terbanan sholat gak salah sholat, semua urusan ibadah ekstrim lagi. Tapi nak urusan fatwa dam, itu sekuler, kan? Itu modern. Mergo sensitif. Halal darah itu ekstrim nyawa. Mergo sekali sampean salah fatwa itu fakak nama total anasa napa? Jamiah. Paham ya? Jadi saat ini dimarahi fatwa-fatwa ekstrim yang menyangkut dam itu marahnya. Mergo kita punya sejarah kelam ya, menyangkut fatwa halalin apa? Darah. Mulai zaman Ali Muawiyah sampai diterusno Husain Al-Hallas, teng Wali Songo ngalami tragedi Siti Jenar. Terus tenggene kenegaraan kita nanti ngalami DI sama nggih ngalami GAM. Nyatanya orang-orang yang amati secara sekuler kan sederhana. GAM itu tidak masalah agama. Nyatanya yang mimpin dari putih ini Swiss. Jadi sama sing damel mobil Volvo putih Swedia. Akhirnya kan masalah menjadi sederhana. Itu masalah politik. Nah, ciri utama masalah agama digeser ke politik itu jadi sederhana. Itu luwih apik timbang diekstrimkan agama sama ngene jihad akhirnya saling ngalalno darah. Nah, sampean gak boleh protes. Gus masalah agama dianggap politik. Kadang malah apik dianggap politik. Mergo efek dianggap politik, dianggap mainan. Dianggap mainan wong ora ekstrem dalam berfatwa. Nggih mboten. Nah, dianggap agama malah wong akhirnya ekstrem demi Islam. Aku nglawan Indonesia kan ngoten lho. Mergo dari GAM demi Islam. Lah kok sing tentara Indonesia demi NKRI. Bunuh GAM kan ekstrem to nggih dadi. Tapi nak masalah politik kan sudah sederhana.
digulirkan siapa yang berhak jadi gubernur tuh. Aceh mau diotonomikan, otonomi yang kayak apa tuh. Kan jadi sederhana. Jadi masalah yang ya yang logika lah, yang rasional. Orang atas nama Tuhan. Hanya kula cerita betapa kadang sekuler lebih baik, modern itu lebih baik. Karena dalam tradisi salaf ini dua tragedi pembunuhan atas nama fatwa apa? Ulama. Dan kita mengalami itu nyata. Ini zaman Ali Muawiyah diteruskan sampai zaman tragedi Husain Al-Hallas teng Indonesia walisa ngomatwani Siti Jenar. Dalam kenegaraan nate NU fatwa nak DITI niku bu. Sampai Hizbullah ditugasno melok berburu napa? DITI. Paham ya, jadi ini teman masalah ibadah pun sampai ekstrim langsung. Fatwa nopo mawon mau anut sampean. Wah cara nakut ngene salah sokan aku. Tapi nak menyangkut darah itu ampun melok-melok. Paham ya? Min kufrin faka'an nama kotalan nasa jami'a. Waman tisapani wong ahyaha iku nguripna sapa manha ing nafsun. Waman tisapani wong ahya nguripna sapa manha ing nafsun bi alim tanah. Gambare Arab yen tomoh sapa man mingkot lihat saking mateni nafsun. Orang yang menghidupi satu nyawa. Menghidupi maksudnya tidak mau membunuh. Faka'an nama ahyana jami'an. Monggo kaya sak temene manik yang uripna sapa man annasa yang manusa jami'an. Hale sekabiane. Di orang yang menghidupi satu orang, podo dianggap nguripi wong sak kabeh to nggih to. Gara-gara dekne ra mati sing rumah anak bojone sing rumah keluarga. Jadi karena dia hidup, maka dari akibat orang sekelilingnya juga bisa nopo hidup. Qala Ibnu Abbas, jawab Ibnu Abbas min haitsun tihaku hurmatiha. Dipandang sangka segi ngerusak kehormatane nafsun. Terus wasonuha ngoten nggih. Wasonuha lan jaga nafsun. Jadi dipandang ekstrim karena betapa jiwa itu perlu dilindungi. Walau kejahat lan teman-teman teko hum ing wong akeh Bani Israil sapa rusulun pira-pira utusan kita bibayinati lan pira-pira bukti ilmu mukjizat. Tegese teko kelan mukjizat. Suma ina kasiron mongko nuli sak temne wong akeh minggu saking Bani Israil. Badha dari kata use mengkono napa jaat rusulun bibayinati fil ardi ing dalam bumi kula musyrifuna kene israf kabeh. La musyrifuna kene israf kabeh. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Mujawizuna sing liwati kabeh al-hadda ing batas. Bil kufri kelan kekafiran wal qatl lan pembunuhan wa iki dalika lan saliyane mengkon-mengkon kafir lan qatl. Wa nazala lan tumurun fil urniyin ing dalem wong urniyin. Lama qadimu semangsane teka sapa al-urniyin al-Madinah ing Madinah. Wa hum halate wong akeh iku mardo iku lara kabeh. Di mardo jamake marif. Di mardo niku cara nahwu niku termasuk jamak sing wazane aneh. Tapi itu yang dipakai Quran. Jadi untuk mardo gitu. Jadi mardo itu jamake kata marid. Jadi wong loro sitok maridun. Nak wong loro akeh jamake napa? Mardo. Jadi kados ning Quran alima an sayakunu minkum mardo. Jadi Allah itu tahu kalau qiyamul lail diwajibno ndadekno wong dolo loro. Alima an sayakunu minkum napa? Mardo. Jadi Allah itu tahu. Jadi pangeran niku jadi yang ngutus tapi manusia dikilani. Maksudnya dikilani. Jadi Allah itu ngutus kumilaila ila napa? Qalila. Jadi ya ayyuhal muzammil kumilaila ila qalila nisfahu aw inqus minhu napa? Qalila. Awzid alaihi wa rattilil qur'ana napa? Tartila. Apa intine wong kon qiyamul lail, nabi kon qiyamul lail. Orang qiyamul lail itu nabi kuat tenan. Nganti delamaane mlepuh. Saking serenge qiyamul lail. Salate 20 rakaat ae. Yang jelas gak orang rokaat ya orang itu nanti melempau gak mungkin orang rokaat. Jadi cerita Nabi melempau nak orang netra kan betapa Nabi senang ibadah. Nak orang orang mesti gak walu. Nak walu orang melempau. Jadi orang sing Muhammad ya tapi ya betul orang pulau ya orang melempau. Jadi orang itu memuji Nabi juga dalil. Tadane Nabi seorang yang melempau berarti Nabi hebat itu saudara tuh. Tapi dasar raya Sobiah. Tunggale ana wong wayah iki. Nikah sunah Rasulillah. Nikah sunah Nabi gak rapi dah. Yo wayah banget gak karu-karuan. Dadi ora nikah tok sing tindut.
Terus poligami ini bareng itu ekstrim. Anak dari sing sosial gak ngono. Sing sosial, sing sunah Nabi Quran nikah malah sing sedurunge nikah iku. Lha iku sing santri rawani. Mergo santri anak kalan deh. Setiap acara nikah kiai ini pidato an-nikah sunnatur Rasulillah, paman rohiba an sunnati falisa minni. Soale nikah sunah Nabi, yang seneng sunahku falisa napa? Wabe kiai latihan cek nyai suwi dalile seragam. Tapi dia tidak berani nerusno asal usule jawab. Nabi dawuh kan manis tato minkumul ba'ata fal ya tazabar. Nak kowe cukup mampu biayai bojo ya kawin. Berarti syarat sunnate kawin ngenteni istato minkumul ba'a. Nggih mboten. Jadi syarat sunnahe kawin itu nak wis mampu biaya. Gak wani kiai dalil iku. Mergo rata-rata santri mbek kiai kawine nekat. Ora ono kiai santri kok nekahe krana wis ngrasa cukup mergo duwe uang tabungan ta duwe pekerjaan. Nah, kula nu alhamdulillah 4 tahun sedurunge nikah bekerja. Dan Nabi juga gitu. Dalam semua sejarah diceritakan Nabi sedurunge nikah wis kerja. Ini udah pedagang. Tapi tidak ada kiai yang berani pidato begitu. Ngene lho nikah iki sunah Nabi, tapi sunah Nabi dirunut mulai qoblan nikah. Yaiku istato minkumul ba'a. Iya ta, wani iki pidato. Jadi artinya apa? Kiai rapper itu biasa. Lha ngono menyangkut sawal kok geger wong rapper itu biasa. Padune ra iso hisab, wong ero ya. Mau nyatane sampe sampean tak terangno. Iya, bener juga. Gampang to bodoh. Untung aku jujur, sama tak bodoh. Artinya kan jujur dong, gitu. Tak terang loh, pentingnya sih bisa. Ya pentingnya istato minkumul. Jadi jangan ngaji kalau nabi pidato dirubah. Jadi nabi pidato kok mulai nikah sunnati betul. Nikah itu sunnah Nabi. Oke, pancen. Tapi sedurunge nikah nggih ana aturan sunnah lain. Gini ku istato minkumul. Jadi manis istato minkumul lagi ono jawab fal ya tazawwaj. Jadi ono jawab itu ono syarat. Nah syaratnya istato minkumul wani sampean terang. Sudah kawin ke? Artinya wis biasa ra jeneng fatwa ki ngoten menyangkut ru'yah ki ngoten. Piye wae wong semangat Selasa mergo wis ngerti nek Muhammadiyah Senin. Padune iku. Nomor 1. Kula nu survei. Kula kan keluarga kiai ini survei nyata. Kiai-kiai ahli hisab tak tekani, mulai kanca akrab kula niku gurune balik mana jenenge Pak Musa. Tak pahani, Pak Musa sampean bodoh nopo? Hisab kula Senin, Gus. Ahli hisab teng daerah Rembang kudu tak takoki. Gak hisab jenengan apa? Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Gus, tapi rawani Gus. Senin Muhammadiyah. Dadi lho niku kanca kula, guru kula. Jadi artinya apa? Diam-diam kiai-kiai itu ditang-hitung hisabnya terus. Senin. Gak wani Gus ngadepi umat Gus. Teng Jawa Timur walian. Kalau di konco, dia ini badannya Selasa, ini alumni sarang. Krungu nak sarang Selasa. Neng daerah sing basisnya Senin, ya NU. Nah NU Jawa Timur apa? Nanya nih balik men. Di pen khutbah ini gelem, masyarakat ini kiai kan khutbah gelem, tapi tetap kotor. Mati deh. Jadi dia tetap kotor atau khutbah Senin. Betapa sange ngabot harus masyarakat. Bareng bergotong, jenis ini kiai kan ditamoni wong akeh. Menteng ae. Ana sing cerdas. Ayo ya jenengan puter dahar. Kula poso. Oke bodoh dilawat khotbah. Jadi seputar bodoh Senin lucu ceritane lho, mboten karo-karoan. Nah sing kiai modern sekuler malah enak. Salat Selasa tapi Senin kopi. Iki malah dole meneh. Dene tetep fatwa Selasa. Tapi ndekne wong alim ngerti nek istihad oleh Senin oleh Selasa, khilaf ulama ke rahmat ini kan tetep roh to. Tetep betul Senin dene. Ngopi ning omah ra konangan santai bobo poso. Selasa. Aku ora boten, Senin poso tenan. Lah ora sampean dosa ndi sing ngimami Senin tapi poso. Artinya apa? Yang pesan dari kenyataan ini, betapa kiai-kiai kita, tokoh-tokoh itu betapa didikte masyarakat. Jadi independensi ilmiah, keputusan ilmiah itu enggak ada, kalah sama masyarakat. Jadi itu kan ngeri ya. Jadi harus kita rubah, ya, tradisi terus. Zaman Imam Ghazali, Imam dulu tidak begitu. Yang namanya ulama itu independen. Sekali dia punya pendapat, itu tidak bisa didikte masyarakat. Saya ini betul wani.
nak kula wani. Kula termasuk lagi dadi PR Kiai Rembang. Kula nu nak ambek tamu biasa dhewe. Kula mboten krana ana Badim Yati Pandeglang, tapi saya tahu logika kados Badim Yati Pandeglang Mbah Fadl. Kiai top yang enggak suka tamu itu saya menangi itu 3. Badim Yati Pandeglang sama Mbah Fadl Senori sama Kiai Misbah Bangilan. Untuk rahasia umum, anak kiai, anak tamu dia mau orang sekedar tamu ngeributi. Nambah tim orang ngamuk dari rabil metu. Saya tahu logika itu. Saya termasuk orang yang dingin. Masuk tamu ke Jogja tak cegat ning Kudus, nek ora seneng tamu. Saya bisa melogikakan itu. Kita ini kan didikte masyarakat, tapi sama sanut begini. Ini kudu wong alim, ora wong alim gak pantes. Lho ndak, artinya ini kan permainan kelas tinggi, mboten pantes. Maksudnya butuh pantes, nglakoni ini itu butuh pantes. Ya butuh daya tarik. Sampeyan nek nglakoni iku langsung apa yo kan dadi butuh. Butuh napa? Daya tarik. Kok nek wong di daya tarik kok prilakune kaya apa tetep menarik. Kaya kula anak akrab jenengan tetep menarik. Wonten butuh napa? Butuh daya napa? Tarik. Lah nek kiai pas-pasan kudu ramah. Logikanya sederhana gitu. Saya itu punya ijtihad gitu. Dan ini saya tanggung jawab. Masyarakat dengan kita sebenarnya kan ada salah komunikasi dan itu nyata. Indawah itu nyata. Misalnya nyata nih. Orang dikatakan kiai itu karena pengetahuannya tentang ilmu agama, gitu. Dan karena perilakunya tentang agama. Jadi karena pengetahuan ilmu agama dan karena perilaku beragama. Tapi sebetulnya masyarakat yang datang tidak terkait agama. Wong sowan krana anake nikah, anake sunat. Wong sowan krana wetenge lara. Artinya tidak ada orang yang memfungsikan kiai sesuai fungsinya kiai, yaitu sowan karena tanya urusan ilmu agama. Ini belum sampai politik, yang masih seputar adat saja. Kan tidak adil lagi. Diarani kiai mergo masyarakat diarani ku wong paling alim ilmu agama. Tapi sebenarnya mereka datang kan tidak karena tanya ilmu agama tuh. Cerita anaknya beresepsi, bawa anaknya kawin, bapak dene mati, bawa anaknya sunat. Sebetulnya tidak pernah urusan agama. Kulo ingin matur terus terang ke masyarakat. Saya itu pertama kiai itu langsung untuk undangan 20. Tapi langsung tak batal 70%. Kulo ngomong ngoten. Kulo nu kepengin nak pancen jenengan darani kulo tiang alim, nak sowan kulo kita kok hukum. Saya itu berkali-kali ditamoni tiang badhe kaji nggih ngoten. Gus, kulo pangestune badhe haji. Kulo suwun pas berangkat jenengan sing mau itu hasanah. Selalu begitu. Dan saya tidak pernah bangga, meskipun kulo salami tempel dan selama ini salami tempel, saya tidak pernah bangga dan tidak pernah merasa ibadah. Karena apa? Sebetulnya kalau betul saya dikiaikan itu kan Gus haji sing bener sepundi. Haji kulo haji mabrur yang saya harus lakukan apa saja. Tapi tidak, selalu orang datang ke kiai pangestune badhe haji, terus kiai ini untuk bagian mau itu hasanah, untuk salam tempel pulang. Terus dalil ya sing umum-umum ae, pokoke kaji niku sae. Haji mabrur oleh salahu jazaa'ul ilal dan aku sing jas-jas sing swarga-swarga. Nah, kula mboten kula nate dikan wae hasanah teng haji. Fatwa kula ngeten. Haji itu ibadah mboten kaji tok, salat ibadah. Zakat nggih napa? Ibadah, puasa nggih ibadah. Lah haji diarani ibadah paling banter pas nang Mekah niku sing dadi ibadah tetep salat. Kita harus punya etika keulamaan, harus punya. Standar haji adalah al-hajju asyhurun ma'lumat, faman farada fihi al-hajja fala rafata wala fusuqa wala jidala fil hajj. Jadi untuk menjadi haji yang baik kita harus tidak berperilaku fasik, tidak mudah tersinggung wala jidala. Tapi tahu-tahu semua dalil bahwa al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal dan SBRI kabeh itu dalil bank. Tidak artinya betapa keulamaan itu sebetulnya tidak pernah dipakai masyarakat. Ini harus kita evaluasi. Mestinya kalau pakai keulamaan kita, kalau betul mereka darahnya aku ulama kan dianggap wong sing ngerti ilmu agama. Boleh sowan. Gus kula badhe haji, kula kepengin haji kula nu haji mabrur. Carane sepundi? Saya kan bisa bina niate ngeten, nak ihram ngeten, nak mikot ngeten, nak wukuf ngeten. Tapi ndak ya, acarane wis pesta resepsi. Dino Senin Gus, undangane wis wong akeh. Wis pokoke kiye ditarif Mus, tak Mustofa 20.000, Agus Pak 1.000. Pokoke sing undange asline naripin ndas sampai koin. Ora ono pikiran takok hukum mboten enten. Pantes Gus daturi piro paling rapat ning keluarga ngoten. Nggih mboten kira-kira. Engko rapat ning bojone pantes Mustofa 20.000 seneng.
Kok rukun ya? Piro? Lah nek sing gede sing kabupaten, pantes ya, lamun 200 ya. Artinya tidak pernah menyentuh inti agama itu tidak pernah. Lalu kalau kadang tenang, begitu kados Badhe Mbak Fadl, kalau saya paham logika beliau-beliau itu saya paham. Sing darani ulama itu kan karena dalah ilallah, nundukno dalan ilallah. Tapi kita sebetulnya tidak pernah menyentuh itu tidak pernah. Ini tidak usah urusan politik, urusan kultural aja gitu. Warung uji ijazah ya jalur rezeki. Dapul balak pokoknya. Murid jimat. Huisib, pokoknya yang seputar hadun nafsi. Cara bahasa kamu paling praktis, pokoknya seputar hadun nafsi. Tetapi nak kasus batin kan jelas, dia metuhi tamu pas habis jamaah. Jadi sudah jelas dia garisnya bahwa saya ilallah. Dan akan saya tunjukkan ke mereka bahwa kita ilallah. Jadi dia metuhi ilallah berkabis jamaah, selesai kan? Wali kekir, apa mari butuh daya tarik. Masalahnya kalau batin mau pengeluaran uang tetap kebersuan itu butuh keramat. Cara katarang nak ngoten, nak Gus Bak sombong kok tetap menarik. Lah iku butuh keramat. Kayak sombong budak. Ndak, ini masalahnya itu memang nyata. Ini sudah kita ngadepi masyarakat yang begitu. Mana ada karuan wong awam nggih, mantan santrine bapak, santrine guru kula, kabeh murid-muridé Mbah Mun nek golek kula sing wis berkeluarga. Mesti seputar Gus, kula paringi jasa Gus kersane rezeki kula jembar. Wah, enggak ada yang seputar agama. Padahal sampean delok teng hadis-hadis. Yang namanya nabi itu semua sahabat yang datang itu tanya agama. Delok teng gane hadis teng Quran mau sing wonten sing memberikan kata sing hafal Quran. Wa sauna ka anik yatama yatim wa isbudi ya Rasulullah. Nah kula duwe dhuwit luweh wae sauna kama dan fikun. Kula nak dhuwit kula luweh niku kula sukakno sinten? Terus Nabi jawab kul ma anfaqtu min khairin falil walidain ya dhisikno wong tuaam. Nggih boten. Terus yang wedok takok Nabi ngoten wae sauna ka anik masjid. Kula nak khet pundi carane salat? Kul huwa adzan fatajiluni sabil man. Nak khet ora oleh dikumpuli sing lanang. Nak carane salat ngene-ngene. Terus ana wong duwe masalah apa ki takok wae saluna memang seputar agama. Lah kita ndak tahu-tahu ada generasi ulama di mana wae saluna kae ndak urusan agama. Urusan resepsi anake kawine. Engko nek sing seneng politik takoke, sing bener PKB nang P3 ya. Nah, kiai ini kare ordere apa? Lha niki ilmiah lho, jadi mboten niat nyinggung sinten-sinten kula gak tipikal wong seneng nyinggung kok. Kula ngomong jujur. Mulane kula tak mulai tetep. Kula ge dingin-dingin mawon. Wonten tamu wae ini biasa mawon. Darah sama Allah. Terus mau keluar yakin lebih dia tarik. Dia tarik penting itu bahaya tenan kan. Kalau udah guru lucu. Dia ini udah donga mbek pangeran Gus, kalau udah donga lucu mbek pangeran. Tapi mustajab. Wong gedeng aku lah tapi kangen. Ben keseksa. Tak takoki. Lah sing wis dijasa iku mandi sapa? Gus Dur Gus lan. Wis gedeng wakene gak bakal kae. Kula termasuk wong sing dijasa niku. Arep duwe sanad silsilah kiai ndonga wong gedeng lah Gusti, tapi tertarik. Nek kuwate lho. Gedeng tapi napa? Tertarik. Wong Gus Dur bingung. Gedeng tenan tapi ra bakat ra iso. Ngono nyoro lho. Kok Abdul Qadir. Qadir Sultanul Auliya, wong sing gedeng manake mak kathah. Tapi ora bicara Abdul Qadir iso. Ya gambare kok pelatih. Padahal wong yakin mbok tenan mbok ora gambare Abdul Qadir. Tapi wong mesti menarik. Dipalsukan itu tetep menarik. Menarik. Nyatane didol ning kota-kota gitu apa? Laris. Padahal secara otoritas wong yo santri yo ra yakin iki lah yo ra yakin iki Abdul Qadir ta ora. Tapi nama besar beliau itu dasarnya wong tuku. Mula teng budi-budi ge kuatah fotone Abdul Qadir di Sina Ali penting menarik itu. Orang penting bener itu. Paham gitu, jadi logika ulama. Tapi jelas jurnut. Yang melakukan itu sing jelas Badim Yati, Mbah Fadl, Mbah Misbah. Kulo mungkin baru 40 tahun wani ngakoni, tapi kulo mun kok dhewe mantap, pokoke ngaji 4 tahun. Bariku tutup. Sebenarnya gendinya betul masalah. Tapi sing jelas ngoten ya. Jadi kalau sampean kiai itu harus ana kesan ilallah. Jadi jelas. Bagaimanapun kita dipanggil kiai karena dalan nas ilallah. Jadi harus kesan ilallah harus kuat. Kalau kula mbok arani ngalim ya tetep jelas. Urusane ngaji. Aja kok sampean darani kula ngalim urusane gak ngaji sowan yo pangestu. Baru kok ana nasi tok sowan yo pangestu itu kan gak jelas.
Darani ngalim tapi urusannya ra mau pangestu 50.000, 20.000 sampai gula itu ndak adil. Jadi harus jelas kalau urusan darani ngalim urusannya ngaji. Bahwa anak adat kadang ngaturi urusan adat, tapi nak darani ngalim urusannya ngaji. Nak darani kiai dala ilawo urusannya ilawo itu jelas. Mulane kula cerita di depan umum, kula mau ngomong mbek Mas Romanto, kula nak ngomong di depan umum, jadi ora krana. Misalnya sampean nggih bangunan, niku kudu jelas. Desain pertama kudu kena digo salat. Yaiku musala cek masjid. Karena bagaimanapun komunitas ini komunitas ilawo. Jadi simbol pertama harus yang ilawo yaitu masjid atau musala. Makanya ketika Nabi Musa gawe omah, Allah perintahnya sederhana. Sawang kowe nabi gawe omah desaine ya masjid. Sampai wasalu buyutakum kiblata wa aqimus salat. Omah kudu buat desain masjid. Mana wasalu buyutakum kiblata wa aqimus salat. Jadi pencitraan harus jelas. Nak darani ngalim bakasane ilmu. Ora kok darani ngalim dekne ra tau mulang. Wong tetep do nyucup terus salam tempel nunjuk pangestu. Yo tetep fatwa ngalor ngidul perempal. Mboten adil. Kula wani, wae teko tek nggih mulang bareng mulai kula teng Bojonegoro ning. Nggih kata kaji-kaji sugih, Gus. Kula ben hormat jenengan kapan tahun ngene kula. Acara napa? Niku anak kula resep yo ora bagian acaraku. Nak dene lomone ane ke dhuwit ngenteni nanggap barang. Nah ben sudah kau lopo ruwet barang. Kula lho nggih mboten bakat ilmu kula, saya tidak niat enak kula kuat ngoten. Sampeyan terserah sampeyan. Paham ya, artinya harus jelas. Ya, tapi sampean ora usah anut niku mun kula sebut makom Mbah Dim Mbah Fadil. Sampean anut itu berarti bergaya Mbah Dim malah lara. Malah lara sama tinja gayamu. Mun kula terusaken. Fadina moko ngizini lagu maring kaum murniin sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak tuh ento metu sapa min ilal ibili maring unta wasrobulan. Jadi intinya wonten kaum yang sangat miskin. Jadi zaman Patekli Mekah ana kaum yang sangat miskin. Sowan Nabi ya Rasulullah, saya ini kelaparan, sakit karena kelaparan. Terus Nabi ngizini ya wis ana unta sedekah. Jadi Nabi itu mengelola berapa ratus unta sedekah, nggih sedekah yang juga. Terus karo Nabi diizinno wis kowe oleh ngombe uyohe lan susune. Nggih. Mulane sampeyan nak ngaji fikih rata-rata ulama Syafi'iyah iku darani uyohe sapi, uyohe unta niku kan rata-rata darani najis. Tapi ada jumlah yang besar pula darani mboten najis. Sampeyan nak ngaji mu'en nak qalal ustukhri warroyani nak rausul maqul napa to? Tahir. Dalile nggih niki. Mulane sampean nak kados teng desa kan kata telitong to, kados teng desa kulon kata telitong. Misale peternak ayam nggih kata teleke pite. Niku asline kena sithik-sithik iku salat nggih nemen sae, ora mustah nemen sae. Mergo zaman Nabi niku malah dipangan. Mulane niki kan ayakhruju ilal ibil wa yasrabu min abwaliha. Abwal jamake napa? Baulun. Dadi uyah. Mulane teng kene kitab fikih rausul makul wa bauluhu niku tahirun. Nggih, dadi uyuhe kewan sing enek dipangan lan teleke niku suci. Mulane ora usah ekstrem nggih. Dadi artine kathah sing darani suci. Jadi boten masalah. Jadi itu mazhab Syafi'iyah. Memang mayoritas darani najis, tapi kathah juga sing darani napa? Suci. Ben ringan hukum. Mergo hukum berat ya repot. Kerjane ternak ayam kok. Sono kiai protes ke santri. Pak Yai rak sing enak petani ayam mbek peternak kambing. Mergo mbak arani suci. Lah kula dagangane ning pasar bendina kempolong wedok. Mbok dikalalon. Wah, kok tok kurtingan. Hukum udah kurtingan sesuai komunitasnya dhewe. Repot. Lah sesuk pedagang ngoten. Dagang mboten bodoni promosi sithik-sithik ora mandi. Sesuai sing politik, mboten politik ra duwe dhuwit. Nuruti alasan ora bar. Wa bulan ngombe sapa ngake min Abu Aliyah saking uyuwe ibil wa albani lan susu sini ibil. Falama toha monggo semangsane padha mari sapa ngake kota lu mongko padha mateni sapa akeh ro iya nabi ing tukang angone Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wattaqu lan padha ngiring sapa ngake ali bila ing unta. Dadi dikai kesempatan menggunakan malah akhirnya enggak roh. Mergo zaman Nabi ini ngeten nggih.
tenggene tareh-tareh niku Nabi nak gada unta gada wedhus niku didakok teng lembah. Nggih, didakok teng lembah. Niki cerita sejarah, didakok teng lembah. Ke lembah iku akeh sukete gampang lah ngakses. Lah berhubung dapat lembah, mulane zaman Nabi anggere ngelem wong sugih iku lahu namun mala alwadi. Jadi duwe wedhus sing ngebeki wadi, ngebeki lembah, ngebeki jurang. Mergo anggere wedhus. Artinya apa orang ning perkampungan. Ya berhubung ning perkampungan ketika ana wong sowan, Nabi saya ini kelaparan. Terus dari Nabi ya wis kowe mara kono lho ning gone karangan kono, ning kono akeh sapi, akeh wedhus sedekah. Bareng wis dimanfaatno susune wonge tuwen iku saking rakuse sing njogo pateni. Ontane dicok. Wat kasulan padha nyolong sepuh ngake ali bilang untuk. Saking dukane Nabi selawase niku nak nglakoni hukum kisos sederhana. Sederhana nggih dipateni pun. Tapi untuk kasus ini Nabi nyuruhe ekstrem, dipateni campur disalib. Jadi ora sekedar dipateni tapi napa? Disalib. Kok kurang ajar iku zaman kelaparan njuk tulung, bareng mesti ditulungi malah mateni sing nulung. Jadi ekstrem. Innama jazaa'ul ladzina ini terus turun ayat niki. Innama jazaa'ul ladzina mesti utahe piwales wong akeh. Yo harifuna kang padha merangi sapa alladzina Allah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah. Orang-orang sing merangi Allah lan Rasul di muharabatil muslimin sebab merangi wong Islam. Wa sa'una lan padha tumandang sapa akeh fil ardi ing dalem bumi tumandang fasad dan ing kerusakan. Oleh gawe kerusakan dikote toriki kelan medhot dalan begal. Walese wong sing prilakune ngono iku ayu kota yen den pateni sapa akeh. Dipateni. Awi salat utawa den salib sapa akeh. Mergo ekstrem. Wis ditulung jebule materi. Auto koto atau den ketok apa ae di tangan-tangane wong akeh wa arjulu lan sikil-sikile wong akeh meni khilafin lan selang-seling. Dadi nek diketok tangane tengen ambek sikile iki kiwa utawa walian. Ai dihinti tangan-tangane wong akeh alim lan ingkang tengen wa arjulu lan sikil-sikile wong akeh alisra ingkang kiwa. Ayun fauto di musnahno atau dibuang sapa wong akeh nek arti sang ibu. Jadi mulai riyen Nabi tegas. Jadi orang yang perlu kena sanksi ya kena apa? Sanksi. Kok ngawur. Aute auli tartibil ahwal. Krana nertibno pira-pira keadaan. Halah kondisi, ahwalu halah kondisi. Falqat lumangka pembunuhan liman kedhi wong kok tala kang mateni sapa man faqat halib loko. Jadi kan ngeten nih, orang yang berbuat kerusakan di bumi itu dibunuh atau disalib atau dicincang selang-seling. Kan berarti ada ketentuan hukum 3, itu dibunuh, disalib, dicincang. Lah itu gimana? Falqat lumangka hukum pembunuhan liman maring wong kok tala kang mateni sapa man faqat halib loko. Yang hanya membunuh berarti ya hukumnya namun kisos, ya hanya dibunuh. Lah wasal bunenya itu liman kedhi wong kok tala kang mateni sapa man wa khodalan ngalap sukman almala ing bondo. Dadi nak mateni campur garong disalib. Paham nggih? Dadi nak mateni tok kisos. Nggih, nak mateni ambek garong salib. Wasal liman kok tala wa khodal ma. Lah wal qat utawi ngetok tangan atau sikil. Jadi orang anti pateni mau diketok tangannya atau sikil. Iku liman kedhi wong aku datang mateni njupuk sapa man almala ing bondo walam yaktul lan ora mateni sapa man. Terus maling kan hukumnya dasar kan apa? Diketok tangane. Lawan nafyu utawi napa? Nyinggatno cara Jawa nyinggatno. Nek cara bahasa saran jenenge merukul nyinggatno. Wan nafyu ting nyinggatno. Diinggatno ing komunitas yo diusir dari daerah ini jenenge napa? Cara mriki napa? Napa? Diusir. Ditundung. Liman kedhi wong aku bakal gawe ketakutan sapa man. Tukang meden-medeni, tukang provokator, fakot halif lho kok. Kala dawuh ikilah dawuh sapa Ibnu Abbas. Wa alaihi lan iku ing ngatasi dawuh Ibnu Abbas Asy-Syafi'i te mazhab Imam Syafi'i. Wa sahu qaulihi utawi luwih sahih dawuh Imam Syafi'i ku ana salba sak temen nyalip salatan kan kaping 3 badal konti sawise dipateni. Wa kilalan didhawuhna qoblal durunge kotul kala halih sithik. Wayu hakulan dan padano lan iki pun hukum ijtihad. Iki kabeh ulama ijtihad. Dulu itu kan dimusnahkan di napa cara mereka apa diusir, ditundung. La wayu hakulan dan padano binasi kan diusir. Misale saniki kan mboten saged to nggih. Riyen kan wonten diusir teng Digul napa teng kene Sumatera teng kene Pulau Buru. Saniki kan pun mboten enten nggih kados Pulau Buru kok Nusa Kambangan kan men rame to. Lah enten mriko yang sugih-sugih. Jadi wong sugih koruptor di penjara hikmah gede.
Kondisi ning Pulau Buru ning Nusa Kambangan gak ana wong sugih. Koruptor teng mriku kan akhire ra rame. Mergo akeh wong napa? Sugih. Nah, mulane saiki ku diasingkan itu gak cukup. Nah iki istiadat ulama wal hakul lantin padano binafsi lan diasingno apa ma perkara asbah kang nyerupani apa ma ing nafsi. Fitangkiri ing dalam nyiksa. Bayane menal habsi saking penjara wa biri lan saliyane hati. Mulane iki keliru ya. Yang darani penjara itu enggak ada zaman Nabi, itu memang enggak ada ya. Tapi zaman Imam Suyuti niku pun dawuh wa yuhatu bin nafsi ma asbaru fitangkil minal habsi wa wai. Jadi penjara itu zaman Nabi mboten enten, tapi ketika ulama-ulama dulu pun dawuh napa wa yuhatu bin nafsi ma asbaru fitangkil minal habsi. Jadi enggak apa-apa. Penjara itu jenis hukum napa ijtihad. Jadi hukum dasar zaman Nabi itu diasingkan. Nah diasingkan itu kan tersiksa karena pisah keluarga. Nah termasuk tersiksa adalah saat orang di penjara. Itu jenenge apa? Qiyas. Makanya ahli sunnah itu kan pegang Quran, hadis, ijma' apa? Qiyas. Jadi qiyas itu ngoten niku. Jadi sesuatu yang enggak ada zaman Nabi dicarikan illatul jam'. Illatul jam' itu alasan kenapa begitu. Ya, jadi penjara itu boten enten. Tapi zaman Nabi wonten hukum nafsu. Jadi tiang nak zina. Zinane wairu muhson. Jadi misalnya tiang dereng kawin kok zina. Niku kan dijilid napa ping 100. Kalian taghribu amin diasingkan. Orang diasingkan itu kan tersiksa toh nggih karena jauh dari keluarga, jauh dari konco. Nah sekarang kan tidak ada diasingkan. Wong donya padang ngene. Mbak di Jakarta numpak Lorena tok mriki. Nggih mboten. Mbak di Surabaya mebis papat tok mriki. Saiki mandi penjara mandi diasingno. Ya mandi di penjara toh nggih wonten jurujine semetu. Ya diasingno nggih gampil lho. Itu artinya apa? Itu jenis illatul jam'i. Tujuan diasingkan kan biar tersiksa. Sekarang enggak tersiksa karena jarak sekarang tidak masalah. Saya teng mriki tiyang biduan nakal. Dapat Jakarta biduan nggih parah. Numpak kereta sewengi untuk mriki. Nah, numpak pesawat malah hubungan dengan keluarga saged liwat telepon. Nah itu boleh. Itu jenenge apa? Istihad. Lah istihad, tapi istihad resikonya dia tinggi. Ini balik malih teng sekuler. Karena terlalu istihad, hukum baku akhirnya ra ono. Nah, itu malah repot. Jadi nak nuruti sekuler kelirune iku kok saking terlalu istihad, hukum baku mboten enten. Contohnya kayak maling zaman Nabi diketok tangani. Saiki diketok tangani iso ditawar ta ora? Butuhe kapok. Jadi rasa diketok tapi di penjara. Kisah iki diganti hukum Islam nak tenggene negara modern pakai hukum positif sing diganti kan mon kata to nggih. Hukum pembunuhan kata-katanya mon diganti napa? Penjara. Hukum maling diganti napa? Penjara. Hampir semua hukum sanksinya kan mon diganti napa? Penjara. Lalu itu ulama khilaf, apa itu tidak pakai hukum Islam apa ndak itu? Terus repot zina. Zina nasibnya mulai riyen mboten ate kebenaran. Nabi itu anti zina, sampai istilah Quran wala taqrabuz zina innahu kana fahsyatan wa sa'a sabila. Zina itu sangat jorok, sangat jelek. Zaman Nabi ana hukum zina, ngene ku zina muhsan dirajam. Dirajam. Ngene ku sing Nabi menangis tunggal kasusnya Ma'is. Di Ma'is itu seorang sahabat sing selingkuh. Zina riyen selingkuh kabeh. Mulane darani zina napa? Muhsan. Akhirnya dihukum mati, Nabi menang. Ketika era modern, zina teng negara Islam teng pundi-pundi niku mun nganggo hukum sakniki. Iku wae sakniki teng Indonesia malah nganggone delik pengaduan. Dadi nek sing korbane gak ngadu ya ora masalah. Ya rata gak ngadu. Dadi gak karo-karuan. Di zina iku pancen misteri pangeran. Mulai riyen nak pembunuhan kan wong sepakat itu kriminal to. Zina ora. Wong ngono kok kriminal, mau gelem. Dadi wong Islam dhewe janggal darani kriminal. Gelem kok kriminal piye to? Jadi terjadi hak wa biasa. Artinya dianggap hak wa biasa sawangan istighfar iku bar. Di zaman Nabi boten zina itu dianggap kriminal sosial, jadi dianggap pembunuhan. Ini kalau tak cerita zina, jadi dianggap pembunuhan. Mergo gara-gara perzinaan ana ikhtilatul ansab. Nasab menjadi tidak jelas. Siapa yang tanggung jawab terhadap anak itu tidak jelas. Jadi pembunuhan. Dianggap pembunuhan karakter. Mulane ketika Imam Nawawi sampeyan ngaji tafsir Munir, kata zina itu diapit dua kata pembunuhan.
Nggih. Kata zina itu diapit dua kata apa? Pembunuhan. Itu dengan surat Isra pertama kan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Terus kok kedua bakal zina wala taqrabu zina terus menyangkut pembunuhan malih. Wala taqtulu. Jadi wala taqtulu auladakum min imlaq, pembunuhan pokoknya. Terus nomor loro zina. Terus dibakar pembunuhan malih. Niku wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqqi. Itu ngendikan Imam Nawawi, kenapa pelarangan zina itu diapit dua pelarangan pembunuhan? Yaitu pertama Allah ngendikan jangan bunuh anakmu karena takut kelaparan. Terus nomor dua jangan berzina. Terus nomor tiga diulang lagi jangan membunuh orang yang tidak bersalah. Kenapa pelarangan zina diapit dua kata pelarangan pembunuhan? Itu ngendikan Imam Nawawi karena dosa zina itu sama dengan pembunuhan. Enggak toh, enggak. Anak pranikah itu nanggung itu selawase. Sakit. Jenenge cara Jawa anak jadan sakit. Lah anak zaman nakelane sarkem Gus, agak ada anak. Dadi repote ngoten wong nek wis ora agama, iku wis ora dipertimbangkan, agama diakali. Iku nek ada anak Gus, iku ora ada anak. Lah nakle ngene lho. Iku wis kuweton, aku iku setan lho. Dadi kan ada dikene ana takon kuwi iku wis ketok setan. Cenah awalem wedi dina perkara moh dhe anak. Kan ngeten lho, zinane zaman akhir sing pantangan kan zina sing akibatno anak. Berhubung pancen faktore wedi anak. Nek wis mantep nganggo kondom, utawa mantep nganggo pil ya zina tenan. Wong awale zina wedi perkara duwe anak. Ora ana pasal wedi pangeran. Lah nek ana wedi pangeran ya anak ra anak wedi. Jadi agar ana takok ngono kuwi bejate pikiran. Nah zaman kuno, zaman Nabi wong dina wis tertib, wis dikuatir di anak. Artinya wis diperhitungan sosial. Saiki wis ora. Wong iso disiasati nganggo pil. Mulane wonten ulama ngendikan kula nu gadah sanadnya. Sedanten guru-guru kula gadah sanad. Kaifalau adroka zamanan. Jadi tegene tiang-tiang alim wonten sanad napa? Kaifalau adroka zamanan. Bagaimana kalau Nabi itu menemukan zaman ini? Hanya satu zaman yang sudah dirubah. Ini penting ini. Kaifalau adrokan apa? Zaman. Itu tunggalnya misalnya ini tingkat kriminal. Dulu itu orang nakal ya ada. Tapi dulu orang nakal itu masih jujur. Misalnya kasus ngeten. Perang zaman Nabi. Abu Jahal itu terang-terangan ngetokno kafir. Abu Lahab lu ngetokno kafir. Jadi di sing Musa di sing kanca jelas. Ujug-ujug ana zaman sing saiki. Kiai musuhan mbek kiai wong Islam mbek wong Islam musuh ora jelas di musuh kanca ora jelas kon kanca. Terus saiki lha klirune kiai sing terlalu fanatik kitab. Lu ngono kok ana fatwane. Zaman Nabi ana fatwa jelas perang, wajib jihad pancen musuhe ya jelas, yo kafire ngetokno kafire jelas mati demi kafir. Lah saiki artinya apa? Hukum Quran hadis iso rubah gara-gara itu. Semua ulama teng daerah Pantura nganti teng Mekah teng Madinah wonten sanad yo kaifalau adrokan apa zaman. Mergo hukum mesti rubah. Lah kok saiki ada ngotot fatwa jihad. Di zaman Nabi kan jelas musuhe sapa balane sapa wong kafir yo ngerek gendera kekafiran. Demi Lata lan Uzza aku merangi Muhammad. Nabi yo ngerek gendera Islam. Lah sakniki sing mbok musuhi sapa? Kuwe tambah fanatik kebenaran, korbane mesti wong Islam dhewe. Contohnya gampang, misalnya Mustafa fanatik, cara bodoh yang bener itu selosok. Fanatik selosok, tetap yang buat salahnya orang Islam dewi. Rupanya Muhammadiyah kena. Tambah fanatik hukum, mesti dulur dewi sudah dikorban. Saya kira Romanto misalnya fanatik, mau Quran yang bener ini, korbannya kayak di soal matanya orang, mesti orang Islam dewi, ya tak? Di seorang hukum dilakoni, korbannya orang kafir. Saya kira orang hukum diwaya berbuat lakoni korbannya kancam dewi. Kue Fatma, wong lanang kudu mandi korbannya mati dulu raman. Ya ora. Artinya apa? Zaman sangat rubah. Dulu itu kalau hukum ditegakkan, itu uang fasik yang jadi korban. Saya kira iso. Kita tambah fanatik hukum si korbannya kancam dewi, tanggam dewi. Malah Ibnu Katsir al-Asqalani ngendikan ilmu rasa mbok nggo ilmu nggo takorup iku rasa mbok nggo. Mergo anggere mbok nggo mesti monis kancam dewi. Nah, contoh gampang, misalnya Mustafa mbek Rukin ngaji muin. Syarat salat sah piye? Macane Fatihah sing bener tumak ninae. Bener mesti ae standar salat sing sah iku macane Quran bener tumak ninae. Engko ada musala kok bener. Mergo macane Fatihah gak bener.
Sing sitok gak bener tumak nina. Kowe detaile hukum zakat. Zakat ngene-ngene kok terus kowe ngukumi kowe zakat ora bener. Mergo ni sopir apa apane. Ngopo dalan hukum haji yo ngono. Kaji wong ku rasa, mang pakaian ihram kok ngono. Muter Ka'bah kok muter gilingan. Artinya apa? Semua hukum yang kita dalami itu pasti korbannya dulure dhewe. Paham ya? Makanya ketika Imam Ghazali hukum itu kudu go taqarrub ila Allah. Nah ora ya nggo fatwa. Makanya kula wong alim lara tau fatwa. Aman tang arah ketemu kula nek fatwa. Kula sampean takok nganti mati kula ketemu yang guyu. Wong kula nu wis bar ngliwati level fatwa niku. Tapi bar lulus Pak. Mun tak dure niku. Mergo repot mesti korbane dulure iki. Lah iki jenenge kaifa law adroka napa zamana. Bagaimana andikan menemukan mergo hukum mesti rubah. Nggih rubah ngoten niku. Tahu-tahu yang mulane kula cerita nyata. Zaman bapak kula cek eling. Bapak zaman tesih kersa dadi takmir masjid, dadi anyaran kiai. Bapak itu dinarukan tuh mantu. Kula menangi bapak si aktif nderek kepengurusan takmir. Itu punya kebijakan napa jenenge maca tartilan Quran dalam mriki darusan Quran di masjid. Itu kan pakai speaker sampai jam 11 malam. Itu banyak kiai fikih berfatwa itu tidak boleh karena taswif. Memang kalau temuin kan jelas ya maca Quran sing ramenillah hukumnya haram. Mergo gaguti tiang itu jelas di fikih itu banyak begitu. Memang saya tahu takbirnya begitu. Tapi bapak tetap ngotot ketika wonten seorang ustaz sowan, Pak Yai niku apa ndak taswif padahal teng fikih diterangkan tentang kitab-kitab maca Quran lah nak ngrameni ya tetep haram. Tapi bapak ya aku yo ngerti hukum iku yo percaya. Tapi kowe wani perkarane ambek kiai. Kowe ngerti nak kiai ora njoto sanapian. Saiki wingi ku ana tangga nangkep ketoprak sungi. Kowe wani ngloroi. Kowe ngloroi wong dolim dijotosi kowe. Itu yang harus kita pikirkan kena fatwa. Ujung-ujungnya Ruhin wani ngukumi Mustafa wani ngukumi Madun mergo padha kiai ini paling perempal-perempul tok. Mulane kiai seneng fatwa, PKB salah, P3 salah wani. Mergo ngukumi wong puwe dhewe salah juwotosi diantemi watu loro. Artinya apa? Padha-padha hukum kan mesti seneng ngukumi kiai. Mergo ora ana perlawanan. Ngukumi wong dolim wani. Kowe nak muni kiai ku ora kena dintut, ora ana apa-apa, wong kiai rata-rata nyepuro. Jajal kowe perempal-perempal sarkem kudu dirobono, pinggire sarkem kok gak diotosi wong. Padahal jelas-jelas mungkar iki mboten. Kowe wani ning bandar togel wong sing terkenal togel, terkenal tombok, togel. Sampeyan wani ngloro, iku haram. Wis ngono iku ora kena dintut, togel ora wani iki, mergo karuan rai preman, rai mabuk mesti njotosi. Tapi nak terima Ruhin salah omong tak salah ucap. Kiai omongane ngono, wani ki nyalahno. Mergo kira-kira ra diaki. Ini artinya apa? Ada keputusan fikih tapi juga harus ada kearifan. Lane dari bapak pengajian di masjid itu tak lereni maca Quran. Syaratnya iku mau nak ana ketoprak nganti sungi kowe wani ngloroi. Dadi adil. Quran ya mbok loroi, ketoprak ya apa? Mbok loroi. Lane kula anggere saiki kiai mun ilmu ke bapak pedi mon. Wonten tiyang ngloroi kula. Gus jenengan kiai kok sering dalan-dalan tempat pasar lakukan ben apa? Ben alasan ora alasan ben ono. Ya tak takoki ngoten. Kowe wani ngloroi rentenir sing pasar-pasar ngekeki bang tidil rentenir. Kowe wani ngloroi. Mboten wani Gusti ngoten mesti kula dijogo cilik ya. Kowe wani ngloroi aku mergo keyakinan aku apiat. Wani kowe nek dadi kiai diloroi wong kudu pede. Berarti kowe diyakini apiat. Kudu wani komentar mergo apian. Wong wani ngomentari. Banawi kok dhisik Golkar wani, mergo Banawi apian. Kiai ku kok PDI mergo apian. Misal kaya ngoroi wong sing preman-preman do PDI wani ya. Jeboto. Tawarai itu ilmu kelas tinggi, ilmu kearifan nih. Diartinya apa nak PDI diloroi. Wong berarti dia dianggap apian. Ngoroi wong preman mesti mikir. Iku jenis ijtihad gitu. Wakilan tidak wono wayu hatulan den padakno bin nafsi apa mas bau fitan kemal hafsi wa giri. Dari kate mongkon-mongkon KPL jajal matur tegese piwales sing wis kliwat lagu niku tetep ke wong akeh izin keinaan dulun tegese keinaan. Orang yang perilakunya perusak itu duwe keinaan fitinnya ing dalem dunya. Walau gumanu kedhe wong akeh fil akhirat lan akhirat ada bunte siksa adimun ingkang banget. Wa ta'adzabun adimun wa adzabun hariku siksa neraka.
Ilal ladina tabu kecuali wong sing tobat minal mukharibina sange wong sing nglakoni penyerangan kabeh wal kutok lan pira-pira preman mau tukang begal sampai kotek kutok min qabli antak dirus dirungi yen to kuwasa sira kabeh alih ing atase wong akeh falamu ngerti sira kabeh ana wa ghafur rahim. Orang-orang yang sebelum diadili sudah tobat itu berarti Allah nyepuro. Jadi orang-orang tobat sebelum diadili Ghafurun nyepura lagu maring wong akeh mak perkara atau kang wis nekani sapa wong akeh ing marahim terwelas diimpan wong akeh. Jadi ini sebagai orang yang bertobat apapun salahnya nak akhirnya tobat ya fa'lamu anna wa ghafurur rahim lan wong akeh. Akbar nembungna sapa Allah bidzalika lan mengkono-mengkono mengkopi antakbiru alihi. Guna pala takuduhum kelawan tanpa takbir pala takuduhum. Mongko aja ngerhat sira ing wong akeh. Liyu fida supaya maidayu takbir anawi sak temene kelakuan. Iku laku tu ora gugur ani saking wong bitaubat iki kelan tobaté wong apa ilahu dudu kecuali hak-hake Allah. Duna hukukil adamin ora kok hak-hake anak Adam. Dan ulama ini pinter tenan, jos tenan. Imam Suyuti nyen pinter. Imam Suyuti saking kahpone ngaten. Imam Suyuti itu kan mazhab itu kan 4. Ini ku mazhab Syafi'i, Maliki, terus sinten? Hambali, terus sinten? Sinten pertama itu kan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, paling sepuh itu Hanafi. Saking hebat Imam Suyuti itu mulai cilik kados Imam Syafi'i. Jadi hafal Quran umur 7 tahun. Umur 16 tahun hafal Muwatta. Saking hebatnya penggemar itu keberatan mazhab 4. Apa ditambahi mazhab 5. Jadi itu ditambahi Imam Suyuti. Tapi beliau ngendikan ta'adduban mak Syafi'i. Aku gak enak ambek Imam Syafi'i. Jadi beliau itu lahir tahun abad 9, sekitar tahun 900-an. Tapi beliau milih anut Imam Syafi'i timbang mazhab piyambak. Nah ini termasuk contoh pengaliman Imam Suyuti. Kan dawuh Allah ngeten nggih, foto sithik-sithik nggih. Istilah pengiran kan ngeten. Orang yang tadi kan ada cerita pembunuhan ya, pembunuhan dan garong. Jadi yo garong yo mate ini kula balik malih ya. Tadi kesalahannya orang tadi kan ya garong. Garong artinya apa? Mengambil harta. Ya sitok-sitok nggih. Kesalahannya orang tadi kan garong. Garong artinya apa? Mengambil harta dan membunuh. Terus Allah ngendikan kecuali kalau mereka tobat. Tadi kan diceritakan orang sing garong lan mateni kon ngukum kan ngoten intine kon ngukum. Kecuali kalau mereka tobat. Illal ladzina nah, ketika mereka tobat, iku Allah cilai fa'lamu anna wa ghafurur rahim. Ngerti yo nek Allah akeh sepurane. Yo nek cara maksud dhewe nafsi iku ora Allah. Berarti sing disepuro sing terkait be Allah, mergo Allah ghafurur rahim. Ora ana cerita anak Adam ghafurur rahim. Artinya apa? Sing terkait harta yo kudu dibalekno. Paham kan yo? Diku diutang, iso istighfar ke pangeran sing urusan Pak menyulaini janji suwe tetep kudu dibalekno. Mergo awak akeh sepurane iku ban Adam. Paham ya? Dadi sing akeh sepurane iku Allah, ora kok adami ini lho, maksud paham ya? Artinya apa? Sing terkait hak-hak adami tetap kudu dibalek. Paham ya? Jadi mulane niki ngekei paham annahu la yasqutu anhu bi taubatihi illa hududu wa duna hukukil adami. Ya, jadi yang bisa gugur dengan tobat itu hanya hak-hak pengiran, orang kok hak anak Adam. Paham ya? Lagi maksud itu terpukul. Wong nak ngerasa ngalim mulai dhisik pukul. Kaza zuharoli walam arab manta aradullah. Ini sing paham aku tok wong liya ora paham. Artine pokoke. Kaza ka mengkene zuharo pertelo dali kedhe ingsun. Walam arab lan ora tau ngerti ingsun man ing wong tak arado kang nginggung-nginggung semuanya lalu mari ngira hukum. Ora tau roh wong sing paham koyo ngene. Mulai dicak ngomong terus pokro. Jadi kada duraroli dalam aro manta aro napa? Lagi. Panjang jos tenan. Wong alim pancen ngoten. Kula ada cerita tentang hikam iki persis ngoten iki. Yang ngarang hikam kan jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ditangleti dia. Kan wonten ayat qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Hikam kan ngotot. Wong kudu bunga krana Allah, ora oleh bunga krana nikmat. Nah, bunga krana nikmat enggak pun ora ono nikmat. Jadi makom hikam wis bungae krana Allah. Cek nikmat, cek balak, cek neraka, cek swarga seneng kok mbek Allah ora urusan wis wae makom hikam ngoten. Wis tangketi. Mbah, wonten ayat sing nunjukno wong bunga mbek nikmat wong angsal niku kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Tapi hikam enak. Lah ya iku makome wong-wong falya prahu ada mirip jamak falya prahu mongko bunga sapa ngakeh. Nabi gak mlebu ngakeh iku makome khusus.
Jadi terus didalil kulillah sumadharhum fi khawdihim yal abu nama komen nabi sing kulillah sing. Jadi macam yo tenan, macam saya itu berkali-kali ya neliti Quran macam beda. Jadi satu ayat itu diniati. Ya satu ayat itu apa? Diniati. Terus saya punya contoh lain kasus niki. Allah kan ngendikan orang sing garong lan materi nak tobat iku Allah akeh sepurane. Lho sing akeh sepurane ra Allah. Lah kan adamine ra gak dibah. Berarti kan adamine tetep dari Imam Suyuti oleh gawe kesimpulan berarti kan adamine napa? Tetep. Mane ki ngono Mas. Dadi nek ana wong diutang kowe Islam ngene. Nah aku gak popo, tapi tetep disarum bojone popo kan. Wong itu kan rapati kuat to. Jadi sing diutang terus GR, ta ora kasih tahu Mustafa ikhlas urusane duwe bojone. Bojone mesti rapati ikhlas ngomong wis. Oh itu. Artinya redaksi itu menyiratkan sing ikhlas Dik. Nah niku ora seneng ana ki seneng nyilihan mobil. Kebiasane kaji-kaji ku lomo, wong lanang kecenderungane lomo, tapi wong wedok ora mesti napa? Lomo. Lah kadang dunya wae sing wedok, sing lanang numpak. Nah, dunya sing wae sing lanang sih ora masalah. Terus wonten malih contoh nggih. Ini cerita wong alim. Inna syaitana lakum aduun fattakhidhuhu napa? Aduun. Itu kan rata-rata ulama ngerti ini kan setan itu musuh, maka posisikan dia sebagai apa? Musuh. Ini ada Imam cara sing aran Hikam, cara Imam Ghazali ulama-ulama sing arif mboten. Ja'alahu laka mahbuban fakun habiban. Di Allah itu memposisikan diri itu kekasihnya orang mukmin. Jadi walladzina amanu asaddu hubbal, karena orang mukmin itu sangat mencintai Allah, itu dengan sendirinya setan jadi musuh. Orang kok berundang-berundang memposisikan setan jadi musuh. Lalu setan jadi musuh kok dhewe ora balane Allah apa? Nggih mboten. Contohnya gampang ngeten. Kowe ra wong ayu kan nafsu. Wah setan tak turuti ngene kok apa? Setan terus bertundang itu berarti kowe ya musuhe setan ya musuhe Allah. Kowe musuhe setan mergo nyatane ra kegodho, berarti kan setane gak sukses bae. Tapi yang musuhnya apa? Kira itu baik untuk kotor, wis jadi titah pangeran, zina lina subuh jawati minan nisa. Lah nek bener piye yo gak ngono. Wah, aku nak nuruti nafsu iku anut setan. Tapi takdiri Allah, wong ku nafsu mbek wong wedok. Tapi demi Allah nafsu iku tak tinggal terus ya. Sing bener ngene, ora kok pertuntang-pertuntung. Ora kok pangeran tersinggung. Kowe wae nantang titahku. Wis tak omah ngomong iki nek zina kita subuh jawat minan nisai, bae. Paham nggih? Dadi tujuane pangeran ngoten niku. Dadi setan dadi musuh mergo wong mukmin dadi kekasih Allah. Dadi ora kok pertuntang-pertuntang lawan setan niku mboten. Paham nggih? Dadi walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Wa tufidu wa akhudal mal wa alam. Fa idza qatala mongko nalikane mateni sapa wong wa akhudalan ngalap sapa man al mala ing bondo. Yuk talu mongko den pateni sapa man. Ketika kejahatan mateni lan garong dipateni. Wa itu ulan den ketok sapa man wis sabina ora den salib sapa man. Bahwa tawi iki ku asahhu qaulai Syafi'i. Asahhu qaulai Syafi'i luwih sahih-sahih dawuh loro Imam Syafi'i. Wong kita kadang dawuh loro. Wala tu fitulan ora mai dari foto batu wong badal kudrati sawise kuwasa ali ngatasi manusiaan babar pisan. Wa ta iki ku asahhu qaulai. Luwih sahih-sahih dawuh Imam Syafi'i. Dawuh loro Imam Syafi'i dan kan alam. Lo sesuk tesih ngaji, dadi sakniki kalam sesuk. Wah. Betul.